edan. Apik tenan. Suling laras, siter yo laras. Kepiye le? Sae, Pak. Kaco gonge le, Mi. Lah kok tadi gonge kok iso kaco? Angger ditabuki, Mak. Wer. Lah mula-mula disilih Petruk. Mulane aku cok larangan angger disilih Petruk ngene. Ditibakake. Kuyayune iki cok sing ora. Iki mau jenenge gending apa iki? Senes gending, Pak. Dulanan aja lamis. Wah, narak ngono. Seneng tenan aku. Aja sok manis. Demen gampangan. Aduh, wah, wah. Gelem gampangan. Aja sok manis. Aja sok gampang dadi wong rembes ngono. Reka-reka wae ora. Wah, jane aku seneng banget aku. Wah, cocok kendangane. Sesuk kon ngendangi aku. Yo, ya. Upama aku, wah, jian wis. Nek aku dong bima. Wah, ngerunjang-ngerunjang. Yo. Ngene iki. Carane mau jupen. Ngajari joget kok wong deneng-eneng. Kuwi nek onclang uyuk-uyukan ngono kuwi. Ayo kuwi kedangane kok piye coba? Ana upamane mung joget. Dung tang, dung tang tak tung, den den. Ngono kuwi apik. Ana jur ngono-ngono kuwi kedangane gendug-gendug-gendug ngono. Ayo Mas, ayo ora luwes. Sing ngendang kudu wicaksana. Amboten nggih wae wong. Ha kiyane Semar ki anggere waras ngono ki yo rig-rigan kok ngono kuwi ya seneng asenge kuwi. Tur gampangan wong bapak ka nggih iso ling aten-aten kok anggere kelegan pikiran yo bakso yo ngono. Enggak dacing wis ngono kuwi. Begong. Bagong kok begong. Kon rene begonge. Embo male ndekem nang endi kemau. Lho Gong, bapak tindak mrene Gong. Aduh, matur sewu sembah nuwun sanget, Pak. Rawuh. Tos ajeng mundhutke jaket. Awis entek. Kudu mbayar 3500 lah, ra tenan to. Kyaine Semar iki senengane cok ngapusi karo anake. Mulane aku cok gemes nek karo kiai ne kuwi anger anu ki cok ngono kuwi. Jaket pirang-pirang nggok ke aku mongko ora ana sing sedeng. Ah wetengmu semono gedene. Kowe iki nek ora mbeling janjane disenengi karo bapak kowe iki Gong. Ning aku cok nggelidik tak kandhane. Dine dhisik sithik ro ngetik ki terus nake bojomu. Ngono ora kok mah go nginep. Saya ngomong siapa kadang aku yang kon pawe. Waduh. Pawe ki apa? Aku ora nanggap wong padu, ora kepengin weruh wong dodur. Moro gage kuwi saking gending sing apik tiru kakangmu. Kula, Pak. Mangke kula gending. Ngangge dibawani mboten, Pak. Slendro ya coba. Gotril. Ya, cewek sampai iki gumyet. Waduh. Wah, suwi. Iki ngopo ya kok? Wah. Seneng banget aku iki engko. Guyu yang guyu ra. Mole gendewe urung-urung antake. Seneng banget aku. Calon gudril. Yen zaman biyen kuwi sono grutil gudril kok kowe kang ora utang atung lho nyiwara ora gerok
Amak kae do wedi karan. Kene agek bawane tangane jer bebas jer bebe. Medeni ibu warang kono. Katakmu. Sing mak klothok apa? Otok owok ora klothok. Blenderan. Gondoryo lan grempel tok. Grompol tek ora grempel tok. Gondoryo lan grompol tek ora kok grempel tok. Rujak jero. Tak cateti kok. Mataraman. Asli. Ora nggo Mataraman asli. Kalungking lan gandarwo. Momong suta Gandarwo momong suta kuwi gending gendruwo momong ayo jurang jugruk tanah longsor pribel kronjol pribel monyol samira Mawas diri anggar wis tiba nggon tembang sing kae dhewe nggon brobol ginjil bripil gonjol kok diwalek brobol ginjil kowe iki ora dunung ta rasane wong kiyane iki janjane karepe iki ngerti ning ora dong wah gayeng tenan lemu joget pak lho nganti kemringet aku. Ayo gak dibacotake mengko sila malah mangso angin keringetku metu kingko. Kakang Bagyo telek gendruk ramah ibu amun tandang tanduk tingkah laku. Mawas diri madok pasulayan.
angger gamelane dibanterake terus ana sing swara kaya kodhok. Wong kanca-kanca nyenggak ya padake kodhok. Ning dirungokke bareng gamelan kaya tung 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 ngono. Arang kupingmu wis rusak kuwi apa dadi? Wah, seneng banget aku. Weh, ning gandeng anak wis padha mlumpuk. Saki lerena le padha guyon ya syukur. Agungno lan tansah apik-apiken. Rumatana sing becik kuwi kabudayanmu. Nggih, Pak, nggih, Pak. Yen perlu tembung sing elek diapikake, sing kasar dialusake. Murih bisa rapi, ngono. Bisa rapi. Ayo, iya. Asri. Asri iki apa? Iki mau rak larase slendru to. Ayo. Pribil gonyol. Pribil gonyol. Oh, tung tung tung. Tole, apa Pak? Galu-galu bendaramu Arjuna wis lenggah. Mongko wangune ana tamu pirang-pirang. Kowe engko mesti didhawuhi supaya tata-tata mbok menawa ngaturake pasugatan tamu aja nguciwan. Sing sowan sapa Pak? Bendaramu Sedewa ana. Bendaramu Gatotkaca ana. Bendaramu Anoman ana. Yen ngono prayoga yen ndang padha sowan mengko mundhak dadi pengarep-arep. Aja kesuwen ya, sak ungkurku ditututi. Thank you.
sepet biar lain kono to wau. Nenggih kang kinarya sinambeting cinarita punika warnanira ing kasatriyan Madukara. Tumrap tata rengganing kasatriyan ketitan ana bedane. Marang negara Ngamarta padine kasatriyan Yodipati sawut jajar lan Bumratalu. Mula kondange dumugi manca nagari yen to Kraton Ngamarta ingkang awujute limo padha udha wedanane. Ingkang nguasani jroning kasatriyan Madukara. Pamadyaning Pandhawa. Kekasih Raden Janaka ya Raden Arjuna. Duk rikala semono lenggah jajar marang Kang Rayi Wara Sembadra Twinwara Srikandi. Nenggih kang keparngayun ingkang rayi ing Bumratalu Raden Sedewa. Kadherekan ingkang putra Raden Gatotkaca tuwin ingkang raka Begawan Anoman. Apa dene piswaning para abdi perpat kono kawan Kelurahan Semarna Garing Petruk Sumawana Bagong. Duk rikala semono Raden Janaka Prisa ingkang rayi sawan marak. Ing abiyantara kaget kaduru kaungkasan. Sigro kawijil pangandikan ing kepareng lucit paring griya. Sang Arjuna esmunya kamanungsanira di kamantian lono
ong liringe kodi kamantian lono kongas seeng mawas risang leng-leng pronto Sembodro Twin Woro Sri Kandi wonten paring dawuh menapa pangeran kula nuwun wonten paring dawuh menapa Kanjeng pangeran ora bakal samar pandulunipun kakang iki kaya adikku Bumira Talun ingkang marak sowan nuwun lajeng kula aturi paring dawuh dhateng kang rayipun Sedewa. Lajeng kula tuwi paring pangendika dumateng kadang kula Dimas Wragil. Iya. Dimas Sedewa padha kanthi raharja. Nuwun nampi pangestunipun Kang Mas Arjuna kados mboten kirang tunggal menapa piswanipun ing rayi wonten Ngabiyantara. Kejawi saking menika keparing kula ngaturaken pangabekti kunjuk wonten ngandhapada Kang Mas. Iya tak trima Yayi banjur sungkem marang kadang werdo. Pangestune pun kakang Tampanono pun kacadung tangan kekalih kapundi wonten mestaka. Senajan to gadut kaca padine kakang Mayangkara padha kanthi raharja. Kula nuwun nampi pangestunipun paman winantu ing karaharjan. Senajan ing abdi semanten ugi kados mboten kirang setunggal menapa. Dimas padha basuki. Iye pangestunipun kakang mbok manggih widodo. Rayo podo selamat piswanmu Yayi. Mun pangestunipun kakang Mbok Sri Kandi kados mboten kirang setunggal menapa. Kakang Semar. Wonten apa, Den? Anakmu wis podo sowan. Sampun. Nolo Garing Petruk Bagong Prayogano. Nggih. Lajeng kula aturi ndangu keng rayi Kang Mas. Kula aturi ndangu di Mas Setiwo Kang Mas. Iya. Aku seneng anggar ana garwa akur ngono gak seneng. Kula aturi ndangu Kang Rayi. Ngaten nang Rayi. Ketok kaya le guyub kae. Ayo kuwi sing apik ngono kuwi. Guyub tur karo wong lanang ajeni. Ya. Mbak Ayumu ora. Nek le guyub-guyub ning arah aku wani.